anak om Mbak Cinta, tapi wedi kenen oma. Yo apa ya? Gak kale wis. Lo ya, rezeki anak soleh. Halo Mbak Sinta, aku iki Mas Pace. Mbak Sinta nak omah ta? Soalnya aku apa dolan runu. Oh, oke, siap. OTW meluncur banter. Oke. Assalamualaikum, Le. Oh, waalaikumsalam, boy. Paling yang sepeda ya. Kayak apa? Ini kau Penting apa sih, Mas? kayak lu jangan cepat. Wih. Sampeyan iki lak ape ngedan cewek iku. Arek iku iso kudu iso bedakno Masako, Royko, mbek micin. Lak cewek kan bedakno yo kudu arek api, Mas. Walah ngono ya Le yo. Iya, Mas, ngono. Ya wis sak sepedae. Yo, lari nyantol. Oh, yo wis. Tak anteni ame sampean yo kok yo. Yo. Anteni karo ame sampean. Tadi lo. Yo. Assalamualaikum Mbak Sinta. Salah Mas Tati. Mas tunggu kini ayo, nggak enak. Ora, nggih. Oh iya Mbak, aku peta kok. Apa Mas? Mbak Sinta iki iso bedakno Masako, Royko mbek micin ta. Gak iso Mas, aku kecil tak tahu. Perlu panggawean dapur. Jangan Mbak Sinta iki kudu wanita baik-baik. Bedakno Mas aku Emangnya apa, Royko Mas? micin ae gak iso. Apa-apa, Bang. Ya wis Mas, karena aku nak toko perempatan kuno bae. Aku jajan kayak nyemil-nyemil. Saiki Bisa iki lah, terus enteni tahun baru. Ayo Mas. sudah. Saiki Mas. Oh, ayo wis, ayo. Ngandin. Tapi golek kali. Kali. Iya. Kenapa? Iya. Apa? Awakmu laro. Aku iku Ah, memperjuangno Vida. iya. Terus Vida ponakane Angga iku lho. Iya. Lah, Apa? aku ono bisnis kayak awakmu. Ini siapa? Oh, iya. Yo, Yes, iya. bismillah apa kae. Iya. Yo. Kalian sih. Iya. Biasanya aku arek mulai lat kono paling. Hari ini paling. Dari toko biasanya toko yuk jum ngono. Iya, coba. Ngarep iku lho. Wis engko manut aku ae lho engko ya. Iya. Yo. Ayo. Ayo. Ayo, Ji. A few moments later. Tinggal. Mbak, ayo bikin barang Mbak. Apa Ora pengen ngerampok nang kene. Cocok jadi pahlawan kan Mas. Nah teko. Wani ning ngerampok nang daerah kene. Hah?
Waduh. Ayo mas, Enak kali. kau usah. Sekian, terima kasih. Lu ayo. Lu iki mbak, kasih. Loh, lek Mas, adik kok melok melayu ya? Kado mbak. Bang yo bingung nih. Ya wis lah suwun ya. Ya, tak dicek yo. Ya. Tawe. Tapi aku. Ya wis suwun ya. Oke. Wih, kene tiba nama Mas Dabe. Kenapa lagi? Nah, enak gini Mas. Nanti lo tuh caca. Wow. Ya wih. Tapi dia itu arek itu snapi tuh. Loh, lah iso Mas. Lah kan carimu nek arek wedok sok bedakno opo iku Masako, opo iku Royko, opo iku micin, duduk wanita sing api. Ndi arek. Ayo Mas. Wes, Pak. Wis. Iki ta sing jenenge Sinta. Kok iso Mas Dabe oleh sing mening-mening ngene? Iki lho cinta. Oh, Sinta. Iya. Ayo Mas. Ayo, Mbak. Angkat. Ayo. Yo. Enak dong Mas. Tak Mas. Ono mati lho. Yo, Mas. Hei. Yo, tukang parkir opo? Itu iki.